hatta ya'lama sehingga ngerti sapa kullu mukallaf ngerti ma ing perkara ahalla kang ngalalake ing ma sapa Allah Gusti Allah taala minhu saking syai wa malan perkara harrama kang ngaramake sapa Gusti Allah ing ma li anallah krana sak temene Gusti Allah subhanahu wa taala iku ta'abbadana merti-merti ibadah sapa Gusti Allah ing kita biasya kelawan suci-wici pala buta mengko ora kena ora min muraati ma saking ngreksa ing perkara ta'abbadana kang merti-merti ibadah sapa Allah ing kita bi kelawan ma wa qad ahalalan teman-teman ngalalake sapa Gusti Allah al bai'a ing dol tinuku wa haramalan ngaramake sapa Gusti Allah ar-riba ing riba wa qad qayyada lan teman-teman ngoyiti apa asyaru syarak hadzal bai'a ing ikilah dol tinuku bi alati ta'rifi kelawan alat ngaweruhi bi quyutin kelap pira-pira qayyid wa syurutin lan pira-pira syarat wa arkanin lan pira-pira rukun labudda kang ora kena ora min muraatiha saking ngreksa ing salasa fa'alaman mongko iku wajib ing atase wong aroda kang ngarepake sapa man al bai'a ing adol wa syara wa qira'alan tuku sing wajib ayat ta'allama utayen to bibinau to belajar sapa man dalika ing mengkono-mengkono madkur minal quyut wa syurut wal arkan wa illa lan lamun ora ayat ta'allama akala mongko mangan sapa man ar-riba ing riba syaa padha uga karep sapa man am aba utawa mampang sapa man waqat qala lan teman-teman dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh at-tajiru as-suduqu at-tajiru utawa wong kang dagang as-suduqu kang banget temene kang jujur iku yosyaru bakal den giring sapa tajir yaumal kiamat ing dalam dina kiamat masyidiqina bareng sartane pira-pira wong kang banget kabeh wa syuhada ilan pira-pira wong kang mati syahid wa madzakalan ora ana utawi mengkono-mengkono yujril ukut alama amarallah iku illa li ajlima kejaba krana arai perkara yalqahu kang ketemu sapa tajir ing ma min mujahadati nafsi nyatane merangi hawa nafsune tajir wa hawahu lan kepinginane tajir wa qahri malan nyerang ing perkara wa qahriha lan nyerang ing nafsu ala ajra il aubodi ing atase nglakokake pira-pira akad alama miturut ing atase perkara amaro kang perintah ing masapa Allah Gusti Allah wa illa lan lamun ora yujril uqud ya fala yahfa monggo ora samar apa ma perkara tawa'ada kang wis ngancam ing masapa Allah Gusti Allah min ta'adil hududi nyatane ngliwati pira-pira batas tumain baqiyatal uqudi tumuli saat temene sekerine pira-pira akad minal ijarati nyatane saking akad ijarah wal kirati lan akad ikirat andum badi warohni lan akad gaden wal wakalah lan akad wakalah wal adiyati lan akad titipan wal ariyati lan akad silihan wasyirkati lan akad syirkah wal musaqati lan akad musaqah wa berihalan saliyane mengkono-mengkono ijarah ila akhirih iku kadzalika kaya mengkono-mengkono bai wasyira labuta ora kena ora min muraati syurutiha saking reksa pira-pira syarate uqud wa arkani lan pira-pira rukune uqud waktu nikahi utawi akad nikah iku yahtaju butuh apa akad nikah ila mazidi ihtiyatin maring tambahe hati-hati wa tatabutin lan itiniti hadron krana ngreksa mimma saking perkara ya tarot tabu kang dadi kaurutake apa ma'ala faqdi dalika ing atase kasepen mengkono-mengkono mazkur minasyurut wal arkan faslun utai kono fasal suci yahrumu haram apa ar-riba riba fi'luhu nyatani agawe ing riba
wa akluhu lan mangan ing riba, wa akhdhuhu lan ngalap ing riba, wa kitabaduhu lan nulis ing riba, wa syahadatuhu lan nyekseni ing riba, wa hilatuhu lan krekodaya ing riba. Wa huwa utai riba iku bai'u ahadin naqdaini adol ing salah sijine nukut loro bil akhari kelawan nukut kang weneh, nasiatan hale tempo au beferi tapa butin utawa tanpa tampan tinampan, au bijin sihi utawa kelawan jenise ahadin naqdain kandalika kaya mengkono-mengkono nasiah au beferi tapa but au mutafadilan utawa hale leluwian wal mat'umati lan adol ing pira-pira panganan ba'diha nyatane sebagiane mat'umat bibadin kelawan tentu kelawan sebagian kang weneh kadalika kaya mengkono-mengkono dawuh nasiah au bi ghairi takabut. Wa yahrumu lan haram apa bae umatul ing perkara lam yakbithu kang durung nampa sapa mustari ing ma walah milan adol ing daging bil hayawani den tuku kelawan hayawan wadaini lan adol ing utang bidaini den tuku kelawan utang wa bainul fuduli lan adol ing barang kang luwian wa malan adol ing perkara lam yarahu kang ora ningali sapa man ing man wa bai'u ghairil mukallafi lan dol nukune wong kang durung mukallaf wa alaihi lan adol ing atase ghairil mukallaf wa malan adol perkara la manfaata kang ora ana jinise manfaat iku maujud ing dalem ma aula qudrata utawa ora ana jinise kuwasa iku lahu keduwe ba ala taslimihi ing atase nyerahake ing ma au bila sigotin utawa kelawan tanpa sigot wa bai umalan adol ing perkara layan dokodo kang ora manjing apa mah tahtal miliki ing dalam ngisor-ngisore kepemilikan kal khorika ini adol wong kang merdeka wal ardi lan adol bumi al mawati kang mati wa bainul majhuli lan adol ing barang kang kinabodon wa najis lan adol ing perkara kang najis contone kalbi kaitene kalep wa kulli muskirin lan adol saben-saben perkara kang mendemi wa muharramin lan barang kang den haramake katomburi kaitene tombur wa yahrum lan haram apa bailu syai'i adol ing perkara al halali kang halal atau yiri kang suci alaman adol alaman ing atase wong ta'alamu kang ngerteni sapa sira anahu ing sak temene man iku yuridu ngarepake sapa man ayasya ing yen to nglakoni maksiat sapa man bi kelawan syai wa baiul asya lan adol ing pira-pira perkara al muskiri kang mendemi wa baiul ma'ibi lan adol ing perkara kang cacat bila idharin kelawan tanpa mertelake li'aibihi maring cacate mabi wala tasyu lan ora sah apa ismatu tirkati mayitin bagi bondo tinggalane mayit wala bai'u syai'in lan ora ing bae suwi-wiji minha saking tirkati mayit malam tu fa'ing dalam selagine durung den ing dalam sadurunge den tuhani den sahur apa duyunuhu pira-pira utange mayit wa wasayahu lan pira-pira wasiate mayit wa tukhraju lan den tokake apa ujratu hajatin ongkose hajat suwiji
haji suci wa umratin lan umrah suci ing kana lamun ana apa haji lan umrah ana iku alaihi wajib ing atase man illa ayyuba kejaba yen to tentol apa syai'un suci-suci liqada ihadil asya'i krana ngodoni ikilah pira-pira perkara fatir katu mongko utai bondo tinggalan iku kamarhunin kaya dene bondo kang den gadekake bidzalika kelawan mengkono-mengkono hadil asya karokikin hale kaya dene rokik hatta jana kang natoni sapa rokik walau bi akhdi danikin lan kelawan ngalap ing sakdanik layasiho tegese ora sah apa bai'u adol ing rokik hatta yu'adiya sehingga nekani sapa rokik ma ing barang birokobatihi kang tetep kelawan birokobatihi kelawan awake rokik au ya'dana utawa yento idin sapa rokik au ya'dana utawa yento idin sapa algorimu wong kang utang fi bai'i ing dalam adol ing syai wayah rumulan haram apa ayu fatiro yento ngendi-ngendi sapa wong rugu batal mushtari ing demene wong kang tuku awil bai'i utawa wong kang adol ba'da istiqrar tamani ing dalam sause tetep rego liyabi'ah drapun adol sapa mufatir alaihi ing atase mustari au yashtariyahu utawa drapun adol sapa mufatir ing mabi minhu saking ba'i wa ba'dal akdi utawi taftir ing dalam sawise akad fil muddatil khiyari fi muddatil khiyali ing dalam mangsane permilih iku asyadu luwih banget harame wa ayashtariya lan yen tuku sapa man atau ama ing panganan wektal bola ing dalam waktune larang itu wal hajati lan waktune butuh ya bisa aku drapun ngeker sapa syakhs ing kok babai ahulan adol sapa sah to'am bi'agla lawan rego kang larang wa yazida lan haram yen to nambah sapa syakhs fi sil'atin ing dalam dagangan liugira liyuhiro drapun bujuk liyuhiro drapun bujuk sapa sakhs werohu ing saliyane sakhs wa ayyu faqriqa lan yen to misah sapa sakhs bainal jariyati ing dalam antarane wadon jariyah wa waladiha lan anake jariyah qabla tamyizi ing dalam sadurunge tamyiz wa ayyahusya lan haram yen to mbujuk sapa sakhs ayakhuna au yakhuna utawa nyidrani sapa sakhs fil kaili ing dalam takaran wal wazni lan timbangan wadar'i lan ukuran wal addi lan hitungan au yakdziba yuta yen to goro sapa sakhs wa ayyabi alan yen to lan haram yen to atul sapa sakhs alqutna ing kapuk awaru utawa sakliyane kuten minal budai nyatane pira-pira bondo dagangan
Wa yukridu lan ngutangi sapa sakes al mustariya ing wong kang tuku fi fauqahu ing dalem sak dhuwure zaid minal mabi darohima ing pira-pira dirham wa yazidalan nambahi sapa sakes bisa mani tilkal bidoati ing dalem regane mengkono-mengkono dagangan li ajil qardi krana arai utang wa ayu kridolan yen utangi sapa sakes alhana alhaika ing tukang tenun awgarohu utawa saliyane haik minal ujaroi nyatane pira-pira buruh wayastahdimahu lan upre lumadi sapa sakes ing hanik ing haik diakola kelawan barang kang luwih gedhe min ujratil misli saking ujrah pepadan di asli dalikal qardi krana arai mengkono-mengkono utang wa yusamuna lan padha ngarani sapa ulama dalika ribtat ing mengkono-mengkono muamalah ayu krida utawa ngutangi sapa sakes al haronisa ing al haronisina ing pira-pira tukang gogo ila waktil hasodi itu maka waktune panen tumaya bi'auna tumuli adol sapa harotin alaihi ing atase mukrid atau ta'amahu ing panganane harotin bi'au bi'adu aklawan rego luwih murah minas si'ri tinimbang rego kang umum qalilan halik itu wa yusamuna lan padha ngarani sapa ulama dalika ing mengkono dalikal muqda ing mengkono muamalah aran muqda wakala lan iku kaya mengkono muamalah jumlatun utai golongan min muamalati ahli hadaz zamani kang tetu saking ikilah pira-pira akad muamalai ahli ikilah zaman wa aksaruha utai luweh akeh muamalat iku kharijatun kang metu an qanu nisyari saking aturane syariat fa'ala muridin monggo iku wajib ing atase wong kang ngarepake fa'ala muridi ridhollahi mongko iku wajib ing atase wong kang ngarepake ridho Gusti Allah Subhanahu wa taala wa salamati dinihi lan slamet agamane murid wa dunyahu lan dunyane murid ayat ta'ala ma utawi yen to bibinau sapa murid ma ing perkara yahilu kang halal apa ma wa malan perkara yahrumu kang haram apa ma min alimin saking wong alim waroin tur kang wirai nasihin tur kang ahli nasihat syafi'in tur kang melasi ala dinihi ing atase agamane murid fa inna talabal halali monggo sak temene nuprih perkara kang halal iku fardhatun den fardhoake ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yajibu ala musir semoga Bismillahirrahmanirrahim. Faslun yajibu ala kulli muslimin mukallafin alla yadkhula fi syai'in hatta ya'lama ma ahallallahu ta'ala minhu wa ma harrama li'anna Allah subhanahu wa ta'ala ta'abbadana bi asya' fala budda min mura'ati ma ta'abbadana bih wa qad ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Nika satrasipun sareng-sareng kita pahami pun samangke
boten saged kawula detailaken setunggalipun nggih. Mangke langsung dipun lemparaken wonten pertanyaan kemawon menawi wonten murad menapa ingkang kirang paham. Sekilas kemawon pasal menika dumugi pasal ngandhapipun sak mangke niki nek cara teng pelajaran takrib nika Fathul Qorib ini merupakan kitab fil muamalat mulai sing hubungannya kalian podo-podo makhluki. Jadi sak sampunipun kita membina hubungan kalian Allah Subhanahu wa taala kanthi kitab Kitabul Ubudiyah. Kalau kita terasakan kitabul muamalah, pertabungan amal kalian sesami. Lah pokok wonten kitabul muamalah wonten niki dipun dawuhaken apapun yang akan kita kerjakan, apapun yang akan kita lakukan niku baik dari sisi muamalah maupun munakahah niki kita wonten pepertenipun, wonten tututanipun inggih menika kedah mangertosi. Pokok niki janget kedah mangertosi punapa ingkang dipun halalaken, punapa ingkang dipun haramaken, punapa ingkang dipun larang, punapa ingkang boten dipun larang. Itu wau sekilas angin ya'lama ma'ahallallahu ila akhir. Jadi kita harus ngalim niku cenderungi yakin, ora ming ngerti ngeten. Wonten niku nggih sedanten kedah pramila kedah kita gatosaken napa syarat-syarat rukunipun. Ini penting sangat ingkang dipun dawuhaken. Waqad qayyada asy-syar'u hadzal bai'a bi alati ta'rif bi quyudin wa syurutin wa arkanin la budda min mura'atiha. Jadi bagaimanapun ini syarat rukun ini harus kita perhatikan. Keranten sak mangke tarotupipun menawi kita boten memperhatikan syarat rukunipun niki sak mangke dumawaipun punapa ingkang kita lampahaken, muamalah ingkang kita lampahaken menika dihukumi fasad. Fasad berarti sama nggih cara tengen babek berarti nggih kita nglampahi napa maem barang riba. Menawi enten bab nikah berarti mangke gawe tumibane saged zina. Naudzubillahi min dzalik. Pramila menika nggih wau sing cetha sanget dipun dawuhaken kita kedah tansah njagi sedanten syarat rukunipun. Ingkang samangke wonten akhir niku dipun dawuhaken nggih pramila kudu ra kudu kita menika kedah tansah napa tansah nyaket dumateng tiang-tiang alim ingkang mangertosi napa ingkang mangertosi ilmu agama, ingkang wirai, ingkang tansah ngarepaken kesaenan dumateng kita, tur ingkang welas ing dalem babagan agama dhewe. Bener-bener golek guru sing kriterianipun kados ngaten menika supadosipun kita menika tansah dipun paringi keselamatan. Baik wonten urusan dunianipun tentunipun samangke wonten urusan akhiratipun. Mbok menawi ngaten kemawon nggih niku langsung bane sing wonten ingkang kirang paham mangke saged langsung dipun tampletaken. Ngaten akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo ingkang badhe tanggap langsung kemawon.
tanglet kalian magayutan kalih perkawis ingkang dipun larang kalih negara, dijual beli yang melanggar aturan negara. Misalnya kados jual beli sepeda STNK only ya Pak. Kan meskipun jual belinya ya mungkin bisa sah kalau misalnya memang betul-betul milik, tapi hal yang demikian itu apakah diperbolehkan oleh syarak? Apa ketika negara melarang itu syarak otomatis ikut melarang? Suaranya masih kan kalau kasih setuju suaranya Betul baku barang lo Hah? kan melanggar ya. Dilarang oleh pemerintah loh. mungkin lindungi Jadi, seorang oleh ada. kalau polisi Dalam masalah nyolong jual beli itu di dalam kitab kan kita mengetahui bahwa syaratnya adalah al-bani wal mustari. Kemudian maksud alehnya itu juga kriterianya harus milkut tam, harus memang milik pribadi. Nah kemudian ketika kemudian sesuatu yang dijual belikan itu tidak najis dan juga yuntafa, artinya bisa dimanfaatkan. Itu aturan yang ada di kitab. Lah kemudian bagaimana ternyata aturan yang dibikin oleh pemerintah bahwa menjual sesuatu ada syarat-syarat tertentu, misalkan kalau sepeda motor atau mobil itu juga harus besertaan surat-surat lengkapnya. Artinya sepeda motor itu harus plus BPKB dan STNK. Tanpa adanya BPKB atau STNK menurut aturan pemerintah ini sebenarnya benar-benar dilarang atau bagaimana? Aturan negara, singkul orang ngerti. Ya nek aturan negara setahu kami niku tetap dilarang meskipun pemainnya tetap ya orang-orang Ya pemerintah. maksudnya memang undang-undang menjual sesuatu kan ya kan, bahwasanya ketika satu motor itu tidak mempunyai surat lengkap berarti motor itu ilegal. Nah, dengan berarti arahnya seperti itu. Artinya dari pemerintah ketika menjual belikan sesuatu yang ilegal itu kan tidak diperbolehkan kan, secara globalnya seperti itu. Nah kemudian karena praktek yang seperti itu cara gambarnya ngeten, yang perlu diketahui sesuatu yang tanpa ada kelengkapan itu artinya ngeten, kita tidak bisa memukul rata bahwa tanpa adanya surat itu memang benar-benar belum milkutam atau seperti apa kan ngeten. Ketika kok itu berarti arahnya kan ditafsir. Ketika sesuatu itu bukan milkutam, bahkan ketika ada surat lengkapnya, misalkan dia nyolong besertaan surat lengkapnya, artinya dari pemerintah pun akan cara gamane dari aturan negara itu akan memperbolehkan hal ini kan ngoten. Artinya apa? Ada sisi kelemahannya ketika aturan seperti itu. Misalkan dilalah nyolong motor yo STNK dan BPKB sana jero motor, kemudian dari pemerintah lah ini wes aman baru kabeh ini. Padahal itu bukan milkutam, artinya menjadi legal juga kan ngoten. Lah bagaimana cara menjamakkan? Artinya apa? Artinya memang dari sisi kepemerintahan itu tidak secara mutlak bisa mempengaruhi hukum yang ada di kitab.
Nah, kemudian hukum yang ada di kitab pun juga tidak bisa mempengaruhi secara mutlak yang ada di hukum negara. Artinya sing penting kita aturan apa syariat sesuatu itu sesuai syariat oke deal dan segala macam, saya kira tidak jadi masalah meskipun mungkin dia kehilangan BPKB misalkan. Artinya apa? Artinya kita ya sudah sekarang untuk apa katakan indikasi atau dilelah ini milik utang iki motor nanggung DE STNK nanggung DE kemudian dilelah BPKB ini hilang misalkan seperti itu. Nah ini pengakuan BPKB hilang saya kira tidak mempengaruhi apa ya keabsahan jual beli yang ada di syariat, dan meskipun nanti di secara pemerintah tidak disahkan. Jadi artinya memang mempunyai sisi-sisi yang dimana ketika dituntut dia mau maling benar-benar maling pemerintah sah padahal di hukum syariat tidak disahkan. Nah bagaimana kemudian ketika kok umpama sudah terlanjur seperti itu, terlanjur artinya iki mengetahui kok iki ternyata motor kuwi ora motor DE misalkan, karena yaitu tadi dia hanya memegang STNK saja milik orang lain, kemudian ditolak, otomatis ini ya seperti yang tadi disampaikan ternyata syaratnya tidak terpenuhi kan berarti baiknya kan fasid. Ketika baiknya fasid ya harus dikembalikan kalau memang dia tahu siapa yang kemudian hanya dia butuh doman saja meminta ganti rugi terhadap nama jenis wong sing ngadol niku. Jadi kaitannya nanti dengan babakan doman. Nah keumpama orang ngerti misalkan wah aku ora ngerti DE maling apa-apa aku orang masalah lah seperti itu orang ngerti lah bagaimana hukum yang seterusnya misalkan aku yo ngedol wong aku itu ya STNK kemudian saya buat belikan lagi ya itu tidak masalah karena saya sudah memiliki sudah merasa membeli nah artinya ketika ini satu misalkan ketika menjadi persengketaan dilalahkan orang rampungnya ketika tidak ada rampungnya ketika kita mau ke ranah pemerintah jelas lemah karena jual belinya sudah tidak memenuhi syarat yang disyaratkan oleh pemerintah ya artinya ya kudu dirampung ke dewe dan jadi menurut hemat saya ya kok umpama paling beratnya itu melanggar aturan pemerintah ya sekedar apa ya kita tetap wajib taat terhadap aturan pemerintah, wajib taat tidak yuk orang taat ya tetap wajib taat kalau memang itu baik ya harus taat. Kalau memang cara di syariat tidak ada syarat-syarat yang seperti itu kemudian apa jenis itu memang tidak berbau maksiat sama sekali dan tidak merugikan jelas aturan pemerintah itu sebenarnya akan memberikan manfaat terhadap kita semua dan lebih dalam jual beli itu intinya ya menolong tidak merugikan kita sama sekali. Jadi ya tetap taat maksiat kalau aturan negara tapi jual belinya tetap sah, artinya tidak bisa mempengaruhi akad jual beli ini batal tidak, urusannya berbeda, saya berbeda sama sepertinya kan misalkan nonton wong idah kemudian dia kan sebenarnya harus mulazamatul maskan lah kemudian dia dilalah kadung daftar haji lah itu piye ya pada akhir komentarnya memang tidak menemukan celah untuk bahwa dia boleh keluar dalam masalah apapun wong idah itu. Nah akhirnya dalam komentar akhir in hajat wa hiya mu'tadah jaza wa in kanat asiyah. Nonton toh. Ya keumpama memaksakan dia pergi haji dalam kondisi idah, kekhawatiran mungkin tahun depan yo mbuh iso mangkat apa ora karena jadwal tunggu juga sudah tidak menentu. Akhirnya ya wis ora apa-apa entuk hajine sah ning maksiat. Artinya tetap ada sisi yang lain ora iso lolos yang bisa meloloskan ketika ada
uzur misalkan kayak gampangane ana topik ngomong iki kowe nek haji tahun ngarep kira-kira malah wis ora mampu, kondisimu semakin tua semakin lemah misalkan itu malah artinya tidak sampai ke taraf maksiat. Jadi ini meskipun toh ini melanggar aturan pemerintah tapi tidak sampai mempengaruhi keabsahan jual beli di dalam syariat. Kemudian yang apa tadi pertanyaan gitu wis ngoten niku jawabane. Apa masih belum jawab? Ono sing belum jawab? Apa wis apa? Iku tunggal tumbal. Roh dan kategori syahid bukan rohnya tunggal. kowe Ya mau dijawab kulir ruhun amri rofi lagi. niku Hah? Artinya tempatnya di mana? No? Ya wes kulir ruhun amri rofi artinya bagaimana kita tidak mengetahui di mana roh itu berada dan piye roh itu piye ya memang kita tidak bisa untuk lebih dalam mengkajikan. Kemudian tetap kalau masalah maktul madlum itu maksudnya syahid fil akhirah, artinya tetap harus diupokoro sebagaimana di dunia. Jadi termasuk syahidul akhirah itu adalah al maktul zulman atau madlum. Jadi secara dia mati dalam kondisi teraniaya, ya gue dibunuh ini insyaallah ya janji nggawa netepi iman Islam insyaallah jadi matine syahid. Wis apa nih? Sudah ya? Oh, lalu nih. kan ora turah ora. Nggih teng nika Mas daerah kulon nika teng masjid wonten Al-Qur'an nggih pun rada-rada tapi bener tesih saged dimanfaatke, saged diwaos sinaosa halamane pun boten komplit. Akan tetapi keranten wonten Al-Qur'an sing enggal niku pun boten diropeh, boten diagem. Lajeng cara sing tepat ngagem men boten apa nggih menuwi panggenan ngoten. Nek menawi namung dipindah-pindah tok kan manggen namung geser-geser. Alternatif napa di kendung napa di Karena sing akon Jadi nak dengan Tuhfatul Muhtaj itu wonten itu. Wa yukrahu harkuma kutiba alaihi illa li gharadi nahwi siyanatin wa minhu tahriku Utsman radhiyallahu ta'ala anhu lil masahif wal ghuslu aula minhu alal aujah. Jadi termasuk hal yang dimakruhkan adalah membakar sesuatu yang ada tulisannya Al-Quran kecuali ada tujuan yang tertentu, semisal menjaga, artinya ya mau tadi menjaga dari tersia-sia, artinya tidak terkena hukum makruh lagi. Termasuk itu juga Sayyidina Utsman juga pernah membakar beberapa mushaf dikarenakan takut tersia-sia. Kemudian tapi nek sadurunge nganu misalkan ada cara lain ini memiliki wal waslu aulah minhu alal aujah. Menurut kaulo aujah itu ternyata membasuh lebih utama. Nah tapi ora iso nek iki dibasuh wis jelas nggo sabun pun malah kangelan. Menurut bal kalamu syaikhani fi sayri sorihun fisyari sorihun fi hurmatil harki illa ayat mala ala annahu min haitsu kaunuhu idu'atan lil mar fa in qulta marra anna khawfal harki mujibun lil hamli ma'al hadas walit tawassut wa hada muqtadin li hurmatil harki mutlaqan qultu dzaka mafrudun fi mushaf wa hadha fi maktubin li ghairi dirasah aulaha wa binahu bilan mimma yutasaru ma'ahu qasdu nahwi siyanah
Wa amman nadhur li idaatil mal fa amrun amun la yahtasu bihadza alannahu tajuzu li gharadin maksudin wa la yukrahu syarbu mahlihi wa in bahasa Ibnu Abdissalam hurmatahu. Ya, pada intinya ketika teng mriku napa ada tujuan untuk menjaga dari tersia-sia itu tidak masalah untuk membakar, adalah tidak masalah untuk membakar. Makanya wingi kula ya setuju ketika kitab-kitab cacah sing ora di Joko arep tak bakar wae. Jadi piye lah ngekei apa? Kardus wae wis wae apa? Makanya perlu diumumkan aja wingi ana cah Banyuasin cah loro kok. Padahal dhek tak tekoki dugi kelas awal sangawi tok. Artinya ada keinginan mencari apa mengambil kitabnya. Jenenge sapa diangkatane Sofi apa ya? Sapa? Atau Atau karo sapa jenenge? Zuniarto atau arep njupuk kitab tak tekoki. Ya apik. Satu. Satu pertanyaan mau kang derengan iki. Hayawan yang sering dijumpai seperti tupai, keong, landak, terenggiling, apakah halal untuk dikonsumsi? Keong ora gelem mangan kok ora kaya halal haram iki. Enak lho kuwi. Ati tiwan Mas. Tupai iki apa to? Gaji. Gaji halal, terus landak halal. Keong. Tergiling. Terenggiling halal kayaknya terenggiling. Iya. Terus keong kuwi aku sing ketoke di ono ilang kuwi keong. Artinya keong sing bangsa bari atau bangsa bahri kuwi lho. Ana perbedaan. Ada perbedaannya. nek keong sing teng toyo niku kan keong bahri. Nek keong sing bahri niku kan kicot niku teng gedang. Kicot Sing keong bahri niku. Nah itu dari kata-kata Bali barang kan masih ada hilaf lagi. Cara gamane menyikapi sebenarnya ketika bahari itu durasinya itu seberapa lama. Itu sing ono hilaf barang. Kaya umpama saiki lele nengke sedina itu ora masalah. Padahal cetha uripe nang banyu. Ngono lho. Artinya dari ulama itu ketika ada membatasi sebenarnya kadar untuk dikatakan bahari itu seberapa hidupnya kan ya akhirnya tetap ono meneh ya sing anu ya ora masalah nanggon kadarnya karena menyikapi meskipun kadang apa jenis hewan itu bisa hidup lama di apa jenis di yang hewan laut hidup lama di daratan itu karena masih menyimpan air yang di sana. Jadi contoh sing ora iso misalkan artinya durasinya tidak bisa ditentukan. Tergantung simpenan ini. Nah iya, tergantung simpenan. Nek keong niku biasanya nek pas ketiga niku teng saben kan nek pas telas toyo niku kan mengkur mati niku piye. Makane nek pas ketiga niku dia niku tahu nek ajeng ketiga niku mancap teng ndut terus makin galek kan. Jare nek kula tanglet yang niku tujuane main setiap harinya dapat jadi agar Kiai ini mesti ngeliti. aslinya niku misalnya di mengke mawon tenggen tanah sing lapang mboten ento ini tetep mati. Maksudnya Lagi mbak lagi tak status urip nang bayi. Asli nek kene dicok ya pancen dicot. Beda. Tapi itu sungkil barang apa? Krece. Kece kan ya ning lenggel sing kering kan ya diukur itu. Adalah sekean. Terus ono meneh kayak perbedaan apa kepiting karo rajungan. Nah ono sing ngaramke kepiting tapi sing haram rajungan. Itu jenisnya gede padha gede nih.
Ini dari warna beda. Jadi ini ngono kuwi. Tapi nek cara aku ora iso mbedakake ana. Nek cara postur tubuhe caranya bentuknya sami nang rajungan kalih penting. Ora kowe. Ono sing arani beda wae. Lah iya, kadang kuwi masalah iki ming gedene padha kaya apa rajungan ngono gede-gede ngono kae. Ini ya kuwi membedakannya iki warna. Dulu sarang kan. Rajungan meh kaya kepiting alas kaya warnanya beda rajungan. Ono warnane lho ora seneng. Iya. Alas karo. Mantel-mantel Anu sing laut Boleh akeh boleh lo akeh ngene. Oke, bahasane jadi tetep keren sih Mas. Padha nekat-nekat. Yuyu kerep kok. Ayo. Aku ora ngerti iki maksudnya perbedaannya keong Bali karo Bali iki sing kopi apa? Garangan ini termasuk bajing berapa? Orang garangan. Tadi akan mati. Garangan gelem mangan anu ana Pitik. ya. Daging. Pitik. Garangan itu nggih enten kali, enten sing abrit, enten sing hitam, enten mriki. Sing garangan sabin itu sing abrit itu cocok sami dikonsumsi. Bedanya apa bedanya? Bentene nggih. Warna Cara apa? tiyang niku mbotenaken sing penting mboten mangan liyan. Oh. Mangan liyan ada stupai ini kan, stupai sing bendu niku kan mboten mangan liyan niku mangan klopon niku. Enten sing purut tetep. Bajing ciliring padha bajing. Sing cilik lho, langu. Lancip iki lho sing cilik. Tikus. Nek dipangan langu. Ana pentaman ngambudok langu. Sing cilik. Gandul niku mangune. Pakane padha kuwi. Lah padha madu iki. Oh, jam lopo Mas. Jam cilik kok. Ora. Doyan. Sing ciliring kuwi ya. Itu nek ciliring rasa apa? Coba. Ya nek bahasane tetep tupai. Bahasane tetep tupai. Tupai gendu. Gendu karo celiling. Sama-sama ate kono. Ya nek aku ora ngerti bedake keong sing anu apa ning ono bedane aku tau. Tangkrut niki kalian pengertian sing hayawanul bari kalih bari nek hayawanul bari niku boten kedah sing teng toyo asin apa kedah teng toyo asin Mas. Misale kados mujair niku termasuk bari. Ya ora intine bahasane iki urip nang jero banyu ngono wae. Mas boten kedah sing teng laut iki. Tak oleh Masalahnya cara umpama Arab itu ora pada asal Jombang, onone laut. Jadi cara membahas iki langsung eklak nang bahari ya. Kaya nang laut. Nang ndungi gelombang ngono ya. Ora tau ngerti ya. Pemancingan Arab. Kalane ora ono. Pancingan ora. Pemancingan Arab. tapi banjir. Paris Surenan. Istilah kalian karena sudah di laut. Ini coba dia. Banjir. Ya sono mana? Tolong lihat nih. Wae sing nang jabat takon apa kae? Ada kan apa iki? Sini coba tengok ora. Ri, tangan apa Ri? Iku mah tahu kuwi, takok kuwi buat. Oke, nambe tangkut. Tahu kuwi buat. Kan nang desa Kutuk. Triwulan yang akan datang di sana. Mriki Iya, iki. cari kira sekali. Kene kira. Ayo coba tekone. Mugi ate kok lagi. Metu cepet bisa. Takut. Enggak. Takut mengenai kalian yang wudu.
teng tiyang umum niku kan kadang-kadang nek wudu teng sawuk nalikane basuh niku kadang nggih namung niate niku teng dohir nek teng badhe niku mboten niat niku kepripun? Maksudnya nang ati ora niat lho. Ya ora asa omane niat berkolbi. Nah, masalahe ngeten Mas, niku pun pulang apa nek tekan kene tiyang umum teng daerah kuno. Nah, Awet riyen. ngene lho, saiki ngene, artinya misalkan talafut. Dek ingan wis tetep nyengaja wudu, dadi aman-aman ae. Ngono lho, dadi ora usah nang ati iki cara gamane iki kudu muni ngene iki ndak. Aku niat wudu lillahi taala wis selesai. Dadi wong dek arek wudu iki wis mesti ae niate mau masalah kan aniyah ki tetap fil qalbi, aniyah itu mayak tarinu bi fi'li syai'i. Jadi maktarona bi fi'li itu adalah niat. Nek qablahu itu namanya azam. Jadi wis yo tetap kita berikan arahan nek jenenge niat iki dilakoke nang jero ati. Ngono lho. Kemudian ketika nganu yo masalah talafut itu hukumnya sunnah karena untuk menolong unine ati iki iso luwih penak ketika ditalafutkan. Jadi otomatis dhek nganu wis kula tak yakini wae udah wis tenan jero ati iki ngene iki yo wudu. Ngono lho. Gerakan otomatis. Nah, kayak misalkan wong ana salat usolli fardhu dhuhri, ngono iki kan tetep sadurunge biasane. Soale ketika talafut Allah iki kan mesti nglafalne Allahu Akbar. Ngono lho. Lah dhek piye yo wis mau jenenge salat yo ngono kuwi. Tapi kan yang perlu diarahkan bahwa namanya ya harus menyebutkan fardhiyah. Kemudian napa jenenge takyin sholahnya. Wis cuman dua itu karo Allah Taala wis kuwi tok. Jadi ora sah rakaat, ora sah ngomongane ya perlu. Kemudian ya rada berat lagi harus ada istilah istihdzar. Istihdzar ki wonten istihdzar hakiki, wonten istihdzar urfi, ana muqaranah hakikiyah karo muqaranah urfiyah. Iki tak kira kuwi ora paham. Foto mbiyen paham ning lali. Lha iki pelajaran nang Qaidul Fiqhiyah kok. Ngono. Iya, paham ra iki? Hah? Awas niki sawir sing nyawir niku. Jadi dalam niat itu memang harus ketika niat taharum itu cara gamane awalnya yang paling ditekankan itu harus istihdzar hakiki. Harus muqaranah hakikiyah. Istihdzar hakiki kuwi mulai apa jenenge A tekane ra kuwi kudu mbayangke gerakan salat kabeh tekane rampung. Itu namanya istihdzar hakiki. Kemudian muqaranah hakikiyah ya niat itu kudu bareng karo hamzahnya A kalau tekane ra iku kudu bareng reng. Wet muncul yo rasa, kurang yo rasa. Itu namanya hakikiyah. Tapi ternyata cara ulama kita seperti halnya Imam Ghazali dan yang lain-lain itu lebih mudah lah wis untuk masalah niat cukup muqaranah urfiyah saja. Ketika muqaranah urfiyah arep bareng hamzah tok sah, tengah tok sah, mburine tok nggih sah. Ngono lho. Jadi cara meneh niat usolli fardhu dhuhrinya itu tibone misalnya Allah ono tok mburine wis ora ono niate tekan tok ndak masalah. Utawa saka awal ya tekan mulai apa jenis akbarnya itu kayak mulai niate nang kono itu masalahnya tetap sah. Jadi bebas nek muqaranah urfiyah itu bebas panggonane. Kemudian istihdzar urfiyah itu lebih enak meneh. Pokoknya mbayangke salat secara gemblengan bahwa dhek iki ya salat iki ngono kuwi. Salat iki ngono kuwi. Ya ono takbir, ya ono Fatihah, ya ono ruku'e, ya ono sujud, ya ono tasyahud, segala macam itu harus diistihdzarkan. Ya abot ya apa hakikiyah itu ya abot itu cukup urfiyah saja. Sobat ngene. Seorang yang meninggal itu pernah meninggalkan sholat ketika muda ya ia belum mau melaksanakan sholat, kemudian pas masa tuanya ya dia mau melaksanakan sholat, tapi pada akhir hidupnya niku dia tidak mampu untuk melaksanakan sholat karena sakit. Nah, apakah sholat yang dulu ditinggalkan kemudian yang pas masa sakit itu
bisa difidyai saja atau sebaiknya di qadha? Ya jenenge salat kuwi mulai balik sampai mati wajib banget. Bodheke lara, bodheke sehat kan tetap kewajiban. Nah kemudian dilalah paringan lara ning dilalah urung iso salat meneh. Urung iso salat iki kepiye? Ya tetap kita sebagai anu saja mengikuti kaul sing cara gampang ini dari jalur ngodoi itu tetap ahli warisnya itu ngodoi ngodoi entuk ora ya entuk, tidak ada kewajiban ngodoi tidak masalah. Kemudian juga difidyai, artinya kalau umpama kodai ora ditampa fidyai ditampa ngono wae, syukur-syukur ditampa kabeh. Jadi artinya tetap ada dua cara itu sebaiknya dilakukan, itu lebih baik. Mane jane sing luwih anu meneh urusane salat iki urusan pribadi kok. Urusan pribadi ya wis ora ana istilah qadha ngono lho. Artinya harus on time. Ketika on time itu ada ulama mengatakan seperti itu, ketika on time ora wis punjul ya wis ora sah. Dosa ngono ae urusane. Dosa. Tapi ya kita yang namanya anu ya golek nganune apa jalan tengah ya tetap ada istilah qadha. Nek iso ngodoi dhewe diqadhoi, kemudian nek ora iso ya ora sah. Nah ini yang memang saya belum pernah tahu ketika ngeten. Sebenarnya dia kewajiban sholat secara normal ketika sehat. Kemudian ketika sakit dia sebenarnya bisa ngodoi tapi dalam kondisi tidak normal. Cara gampang iki kula ngerti ibaratnya ning nek tak kira misalkan dhek wis isone napa keadaan disakit kerasnya jelalah dhek isone salat ngodoi iki karo turu misalkan seperti itu. Ini apakah bisa mengganti yang salat normal? Nek kula ngerti ibaratnya memang belum tahu. Tapi tak kira ya iso wae wong padha-padha berdene ngono. Padha-padha berdene meskipun dia ngodoi dalam kondisi yang dalam keadaan tidak bisa apa-apa. Jadi artinya ya iso kehitung ngodoi ngono lah. Meskipun dari isone ya sing isyarah ngono to. Nek kula ngerti ibaratnya nek iki belum pernah tahu ibaratnya ketika ngodoi iki apa kudu padha normal apa tidak. Misalkan kalau umpama apa ya itu tadi gambarannya sholat normal itu diqadhoi dalam kondisi tidak bisa normal itu piye. Ini tak kira nggih sah-sah mawon. Sah-sah mawon. Wes, ada lagi? Ayo, sholat apa nih? Ringan-ringan kok ya sugi wae ya mugi ya ringan-ringan pertanyaane masalahnya. Ora asa izin lho pancen ra iso. Ringan-ringan saja, ringan-ringan tok. Senang banget, Mas. Jadi mohon pangertosan masalah salat hormatil waktu niku teng kendaraan niku napa kedah takbir kok ngaten apa kalih jika napa pripun niku masalah. Oh, okay. Jadi sholat hormatil waktu itu sholat bahwa kita itu sebenarnya kan tanggung jawab untuk melakukan sholat secara normal, baik dari gerakan dan syarat rukunnya itu harus secara normal. Kemudian ketika kita tidak bisa secara normal, artinya bagaimana? Kita tuntutannya untuk sholat hormatil waktu. Sholat hormatil waktu itu intinya awak dulu kudu paham bahwa di waktu itu memang kita kewajiban melakukan sholat. Intinya ya menghargai bahwa ini memang ada kewajiban sholat yang ora iso secara normal. Nah ketika kondisi tidak bisa secara normal dan sangat tidak memungkinkan, contoh misalkan tidak memungkinkan posisi berada di kereta misalkan, kereta ini ora iso mandek sakarepe dhewe. Misalkan dia berangkat ke Jakarta jam 3 malam, otomatis akan melewati sholat subuh, melewati sholat subuh. Dan ini secara syariat pun tidak masalah. Memang ya kudune ya mbok perasaan wong sholat subuh jelas kira-kira ora nyandak kok dipeksake wae. Sebenarnya tidak ada tuntutan karena wujub mudhoyak ketika maksudnya kewajiban nih, kewajiban orang itu melakukan sholat ketika masuknya waktu sholat. Ketika belum masuk ya tidak ada kewajiban.
ketika ora kewajiban yo sak karepe arep kepiye sak karepe. Men yo cara wong misalkan ya lebih paham saja, ya wis aku mesti ninggalke kepiye. Lah ketika keterpaksaan seperti itu tuntutannya untuk sebenarnya sholat secara normal dulu tuntutannya. Cara gampangane ya wudu normal, gerakan normal, dan awalnya seperti itu. Lah kok umpama saking ora isone wudu ora memungkinkan atau mungkin wudu cuman dia posisine pakaiane kotor kabeh. Kotor kabeh. Nah ini tuntutan sholat hormatil waktu itu ada dua versi. Versi yang pertama itu tetap gerakan secara normal. Gerakan secara normal seimkannya, artinya ketika dia di tempat duduk ya kaya dene salate wong napa jagong, ngoten lho. Nah itu nek umpama mungkin untuk sambil berdiri ya berarti kaya salate wong ada. Kalau tidak memungkinkan sama sekali, kaya nek Abah ngendikake pernah saya dengar itu jenis salat hormatil waktu wis nglakokke nang jerone ati nek aku ki salat ngono lho. Dan tapi itu lebih saya arahkan bahwa tenriku ya memang ketidakmungkinan bahwa untuk melakukan secara normal pada taman nang pesawat segala macam itu ya nek iso tetap gerakannya sesuai dengan gerakan asli dan sesuai dengan gerakan asli. Nek orang mungkin betul ngoten lah itu bahasane. Niku cekap ngagem ati kemawon Mas, maos alhamdulillah dirampung ngeten cekap. Ya secara normal, persis secara normal. Mboten nek menawi nggih isin lah kalih tangga-tanggane masa jengkang. Ya kan berarti misalkan malu, misalkan koyoane jagong. Wong jeneng ngangkat tangan kan ora wajib. Ngono lho, ya artinya ya wajib-wajib saja. Membaca gitu. Pembacaannya rukunnya itu secara normal seperti itu. Tapi nek abang kuwi mau sing penting nglakokke nang jero ati. Jadi salat. Mohon ada lagi. Mohon nih Pak, jelas Pak. Oh nggih, yo kudu ngodho. Bahasane harus kodho nggih. Jadi setelah selesai apa? Selesai perjalanan harus segera kodho. Tapi nek cara rada wong cerdas karena fisafar faukal marhalata ini boleh kosor, ya berarti milih kosor ae. Ora ndak misalkan 4 rakaat terus suwe. Artinya niatnya kosor. Artinya format waktunya ya kosor aja. Wong nanti kodoknya kosor aja ndak masalah kok. Tapi ya gue nek rapat pengen kangelan, tapi ya wong ibadah iki mbok sing lengkap ngono lho. Aja dikurang-kurangi. Ya memang tidak masalah. Misalkan sampai tujuan yang belum tujuan tekan omah itu ngosor, artinya kosor itu boleh kosor. Lajeng niku nek wonten tiyang salat ajeng rukuk niku ngangkat tangan riyen terus mbatalaken salate napa mboten? Mboten. Kados ngajeng rokok angkat tangan ngeten iki. Mboten batalke pun. Ini anu nambahi harokate niku obahane niku nganu napa? Angkat tangan iki nggih artinya bukan yang tidak diperbolehkan. Nek sing di nganokke niku yang tidak ada tuntutan-tuntutane. Wonten Pak, misalkan bar takbir malah berada-ada ngerti takbir andai. Artinya ketika misalkan kok ndak ada uzur, kayak umpama misalkan dengan bar takbir, posisi ono apa bahaya misalkan, tangannya itu ndak masalah.